umurku 8 tahun. Aku suka GKJ Gandian Solo Timur. Konco-konco. Waduh, duwe ingon-ingon. Sopo sing duwe kucing? Kucingmu ana pira? Siji apa loro? Lah nek sing ngingu wedhus ana apa ora? Nah, dina iki aku arep cerita bab wong sing ngingu wedhus cacahe 100. Wih, akeh banget ya. Saben dina sing duwe wedhus itung wedhuse. 1, 2, 3, 10, 20, 50, 70, 100. Pas. Pangon wedhus kuwi sayang banget karo wedhus-wedhuse. Saben dina ditokke saka kandang, dijak ning pangon kang akeh suket-sukete. Ning kono suket-sukete ijo-ijo lemu-lemu. Wih, sayang banget. Ora mung dijak pasuketan, uga dijak ning pinggir kali sing banyune bening. Ning kono wedhuse padha ngombe banyu kali. Ing wayah sore sing duwe wedhus ngiring wedhus lebu kandang, ora lali diitung. 1, 2, 3, 10, 20, 50, 58, 90, 90. Loh, kok kurang 1 ya wedhusku? Kurang 1 wedhusku. Ilang ning endi ya? Apa kek wedhusku dipangan beruang ya? Nek ya ora mungkin. Yen ana beruang tak balangi watu ben lunga. Iki mesti ana wedhus sing nakal dolanan dhewe misah saka rombongan. Ya wis tak golekane coba. Mek, kue jebol kecepet watu. Lek rene-rene mbak lekos saiki aku wis iso nemokke kue. Aja wedi saiki wis aman. Ayo tak jak bayi ning kandang yo. Nah konco-konco seneng banget atine sing duwe wedhus kuwi iso nemokke wedhuse. Siji sing maune ilang saking senenge piyambake gawe pesta ngulemi kanca-kancane kabeh. Awake dhewe sok-sok kaya wedhus sing nakal kuwi lho kanca-kanca, sok ora nurut dawuhe bapak ibu. Kudune sinau malah asik main HP. Malah didawuhi ibu nang adus malah nesu-nesu mergo cek pengen dolanan layangan. Nanging dhewe Gusti Yesus sang pangin sejati. Gusti Yesus ora kepengen dhewe dadi anak ilang. Gusti Yesus kerso nggoleki awake dhewe lan ngamatke awake dhewe kaya pangon pang nemoke lan nulungi wedhuse kang ilang kuwi. Nah kanca-kanca, maem jadah embo wajik. Ceritaku semene dhisik. Awan-awan lotisan krai. Matur nuwun Gusti berkahi. Dadah.